Jam yuk, giliranmu yuk. Sik mas, sik mikir aku. Alah, paling yuk kalah weh, dadak mikir suwe. Yo, nyoh weh. Wis coba iki aku gilirane sampean iku. Delan. Ya, nah. Iya ta? Percaya ta? Percaya ta? Aku tak sing menang ta? Kowe dikandani ora sok percaya sih. Siji menil lho aku ki menang lho padahal. Alah, kalah-kalah wae ora usah alesan. Yo. Kita tak rambung iki sik lho. Wis bengi aku tata-tata mulih ya. Yo. Nggo kesepak bareng gelem. Oh, ayo cici mene. 6. Wih, 6 angel banget. Hah? Kayak orang kunci motor aku orang? Ya orang rumah, sama kek mau ningkain orang dapur kok. Ning tasmu paling. Sik. Golek isi, kekek ketelingsut. Sak kiringanku mau setak kantongi yuk. Kok rauh no yuk? Sak kiringanmu, wih mas. Barang cilik, orang no gantelane. Nono air. Yuk, ayo toh, wangi aku yuk. Kurang meneng wae kowe iki. Yo. Kayak barang cilik orang gantungan. Gantungan banget banget. Neng dia. Sampai yang aku wis tak kantong yuk. Diling-eling nih mas. Kene ora. Ya iso luput yuk. Lho, malah ngalamun ya. Piye ketemu orang yuk. Orang ya masih sih mas. Nanti. Duh, payah ini orang bisa balik ya ini caranya ini. Kilo apa mas? Sik, ini di itu. Kene mau ini. Ini kursiku? Iya. Sik. Kok ini kursiku? Tenanan itu. Iki mau aku wis golek ning kono tapi ora ono lho. Wis to Mas, iki kedodokan kowe lho. Sik, ora ngono, iki wis bengi iki, jangan-jangan mistis iki. Alah, seto orang gawe-gawe to dumeh menang ngono, njuk gak rapi. Gak rapi iki sampean mesti iki wis to. Engko jagongan paling kok. Ya. Tenan iki kowe ora meh balik bareng aku. Ora. Ya wis, aku balik dhisik lho. Jelali pintu mbok kunci mengko nek meh turu. Ya. Ya sak dhisikan ya. Assalamualaikum. Hati-hati Mas. Yo. Gila, aku kalah maneh. Menang-menang iki. Mlebu. Wis kesepak iku kene. Angka 6 lho, ngelir karo-karoan. Film kok tapi nanggung. Garis siji kok ngelir karo-karoan. Kok dibuka ini malah pengajian awal dewi sini.